aku sing ayu dhewe. Nuninje Kang Mas. Saiki awake dhewe ku wis kepen, Mak. Dewi Sekartaji wis entuk garwa Kang Bagus. Patih, tumenggung. Iki Rama Prabu tak seneng-seneng dhisik ya. Rama Prabu tak nembang sak lagu. Cuma kamu gitu ya, Mas ya. Nah. Prabu menikah. Lagi seneng-seneng iki. Prabu. Menika melek Kang Putra wau. Wis wirah gandrung Prabu. Iya. Prabu lagi seneng ya. Ayo ngadeg diajani. Patih lagu perang. Patih kowe aja milik ya. Aja milik. Pun mang rapi iya, Mbak. Iya. Manggung marai kok kowe kok. Ya, lungguh. Oh iya. Diajeng. Aku tak ndangu Patih karo Tumenggu sik ya. Monggo. Patih Kutinowarso. Aku pengen ngerti.
apa sing dadi tanggung jawab nang wilayahmu? Laporke sok Brawo Prabu. Sendika dawuh Gusti Prabu. Dawuh panjenengan sampun kula laksanakaken. Rakyat ingkang teng kraton Jenggala punika sampun diparingi gemah lipah roh jinawi. Aku melu sekang aku. Iki sing paling penting poine Gusti Prabu. Apa kuwi, Pate? Walah, Patih ngono kok rajak-jak Rama iki piye? Prabu. Ora diajak, ora diajak, ora. Temenggo gak biasa. Nah. Piye rakyatmu, piye rakyatmu? Coba. Lah ya kananane piye kahanane piye? Pikantuk pangestu sanjenengan. Kula minangka tetuwang gading sedaya prajurit mandhapipun dhateng para nem-neman sedaya sampun katingal ngambil pinggas. Kula menawi sak mangkenipun wonten parang muka sanes nagara. Kula ingkang badhe ngampungi sedaya nika. Tenan ya kuwi ya. Wah, Patih lan Tumenggung memang luar biasa. Diajeng. Nah, diajeng ya. Saiki coba dangu putramu kuwi ya. Putrane dhewe saiki iki wis duwe garwa. Ya, kan walah tambah ayu saiki mantune dhewe ya ganteng ya, diajeng ya. Heeh, diajeng. Coba didangu saiki. Apa cek sok aleman apa ora? Saiki ya, ayo. Anakku Dewi Sekartaji. Biasane awakmu rak manja karo ibu. Maem ya didoleng. Atus ya jaluk kalambine iki dinggokno. Oh ngono. Nggih. Ya kok manja banget aleman ya. Kelon ya njaluk dikeloni. Alah ngono. Lah piye rasane dikeloni? Panji Asmoro bangun. Saiki didangu kepiye jajal rasane duwe garwa piye jajal didangu putraku lah piye to bareng ngerti rasane piye piye rasane piye pancen ayo penak oh duwe garwa kok ana penak iki piye penak ya diajeng ya. Nggih. Mengke kula nggih nyuwun kelon nggih. Oh iya, pitung bengi pitung dina gak patah sul. Tenang lho Kang Mas. Iya, pitung bengi pitung dina. Iya tenang ya diajeng. Ya. Piye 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 piye? Ayo Prab. Panjenengan pitung dina pitung bengi. Lah nek kula pitung sasi pitung taun. Waduh. Ning ana syarate loro saiki ya. Kowe dadi mantuku syarate loro. Siji kowe aja sok kulino mlipir wis duwe wong ayu saiki. Kapok ya. Nah, sing loro aku pengin cepet gendong putu. Nah, iya ya, cepet gendong putu. Mulane Dewi Sekartaji dadi hakmu klonono terus. Aku tak ngoni gede ajeng karoku. Ya. Ya. Patih, kowe kok cerewet terus to kowe iki to? Wes ngono. Piye ya? Sampun pun mboten sida kula. Gak sida. Gak sida. Prajuritmu, prajuritmu kabeh kae. Nah. B, siaga ya, nek ana apa-apa ya. Tenane. Percaya aku percaya ya. Ya, diajeng. Injih Kang ya, Mas. Coba putrimu, putrake ditakoni Mas. Piye rasane? Piye tindak lanjute mongkon dadi bojone ayo coba ya. Dibaleni meneh Sekartaji. Bapakmu jek kurang marem. Piye rasane Panji Asmoro bangun?
awakmu dikeloni Panji Asmoro Bangun. Wes ora bobo karo ibu meneh sing ngeloni. Seneng mesti ya, mesti seneng. Ono kisana, ono tamu wong-wongan lanang karo wadon. Coba didangu, apa tujuan lan keperluane? Woi kisana. Tak takoni jenengmu sapa saiki? Kowe saka bupati ngendi? Keroyo-royo tekan keraton Jenggala kene. Ono perlu apa? Nggih, Kanjeng. Anggen kula sowan wonten ing Jenggala badhe kembak kepanggih kalian. Prabu Lembu Amiluhur nggih menika raja ingkang wonten ing Jenggala mriki. Ya wis penakno olehmu pinaraan nang kene, aku tak unjuk atur karo prabuku. Semoga. Ya, piye Batih? Gusti Prabu wonten bupati saking Bantarangin badhe pinanggih panjenengan. Oh iya, coba tak takonane. Prabu Klono Sewandono. Ya, kowe nggawa prajurit lanang wadon. Apa tujuanmu? Coba. Kulo sewu sebab sungkem batu panjenengan pun sinuwun Prabu Lembu Amilur. Kulo enten mriki sepidah nggih, badhe ngertosi kawontenan ingkang wonten ing Jenggala mriki kaping kalihipun napa leres ingkang putri ingkang asmi Ebi Sekartaji menika sampun dungkap dewasa, Bapak. Iya. Dewi Sekartaji iki putraku. Ayu saiki. Nah, sakniki wonten pundi? Dewi Sekartaji iki ana sebelah dajeng permaisuri iki. Ayu teh. Ayu, cocok ora karo kamar? Cocok. Ngosek. Kabun nyuwun sewu. Kula pun gadah weane mengki nyuwun pripun ya, Pak. Kuwi sing penting, sing penting kuwi, sing penting. Eh, aja bergudulan dhewe. Ngosek, ngosek. Wis tak critakno Dewi Sekartaji iki putraku iki. Wis gedhe saiki. Terus piye karepmu piye kok terus do seneng-seneng iki piye karepmu piye? Ngaten wasipun. Aduh lali. Tante. Ora lali pancen ya digawe dorasi rong. Oh. Oh. Nyun sewu. Bol. Nyun sewu, Pak. Pak Prabu. Terus terang kemawon. Awit rumiyin. Aton sakniki pancen kula jame-jamaken badhe mundhut garwa kalih putra panjenengan nggih menika Dewi Sekartaji. Mosik. Apa aku ora salah kliru krungon? Dewi Sekartaji putraku iki wis ndhe garwa Panji Asmoro Bangun. Lho iki. Gagah bagus pitekso tidak bisa nuwun sewu kok Prabu piye nek kok badhe matur heeh piye niki ngaten mawon Dewi Sekartaji kagem Kang Mas kula betul Asmoro Bangun kagem kula Prabu ngosek Prabu Klono Kewandono, saiki takon, kuwi mburimu sapa kuwi? Kuwi sapa kuwi mburimu? Kula tepangaken. Iya, Sinuwun Prabu, menika adik kula sing paling ayu. Jenenge sapa jenenge? Adik kula Ragil. Sapa jenenge? Oh, Wati cocok. Wis ndek bojo wae durung.
Oh turung, aku ya gelem Prabu. Aku ya gelem Prabu. Iki wong wedok kaya ngetek iki. Wong wedok kaya gatel iki. Teh, ya. Kang Mas. Ora-ora diajari. Ora-ora. Ora-ora. Kulo nggih gatel apa. Oh iya ya ora, wis aku percaya. Aku tresno sarsiramu. Yen Prabu lembu ame luhur karo ati wedok, sliramu tak entukno. Kuwi sapa kuwi? Kuwi meneh sapa kuwi? Patih dalem engkang minulya. Alah. Klonopati, iya, bocah lagi di wingi wis wakne karo wong tua kowe. Eh? Kurang ajar kowe. Lho. Patih. Ora iso, ora iso. Ora iso, ya. Mami adus nok. Prabu Klono Sawendana, Widyawati karo Klonopati, apa sing mbok maksud kene aku wis ngerti karmu. Tapi ora iso. Terus terang ora iso amarga putraku Dewi Sekartaji wis entuk wong bagus ya, Panji Asmara Bangun. Ora iso, Prabu. Ora gagah. Ada apanya? Tiga. Ada apanya? Tiga bicara. Tiga bicara. Ngaten. Sinuwun, Prabu. Najan toh menika sampun. Apa de? Iki sapa meneh iki? Pawongan iki sapa meneh iki? Dewi Sekartajen. Sekartaji atas lho. Nggih, Dewi Sekartaji engsong nggih. Boyong dados garwane panjenengan. Dringo bocul. Yo leme kesuwen. Wasipun ngaten. Eh piye? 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 Kok sampun rumah tangga. Kulo dipun wastani rusak pager ayu nggih monggo, mboten nggih monggo, wareng nggih kula beta, mboten pareng kula beta menika Dewi Sekartaji kula boyong wonten ing kraton Batarangin, kula ajak mukti wonten mriku kula dadoske permaisuri kula. Tumenggung, iki sajake kahanan rada semrawut. Panji Asmara Bangun coba diuyak, diawat-awati. Ya, ojo ngasih kalah karo rebut kowe. Ngerti ya? Ayo, ya mangkat.
apa? Thank you.
adalah, ayo tepuk tangan yo. Wah, ya, no rasanya beda.
Ah, ah, oh.
rumah saku Joyo. Hah, ora ngono. Piye? Lah piye? Nek arep pedesah yo wong nang. Ayo, ora iso ora. Hah? Ora iso minggir. Minggir. Cepat. Go. Ora kocek dadi leyak. Lah iki yo ngono. Cepat. Cepat lek. Heh, sing go. Kono. Kayak ngedos. Ki tukang pentol ndi rene mau? Kayak ngedos. Urang re. Urang. Masa aku urung dadi wis dadi buta? Kan aku urung dadi. Ya ya. Ana urung dadi. Genduk ki manggone ngendi? Glon lapangan ngendi? Lapangan genduk sak ngone, Pak. Hei, Neti, aku usul ngarepe nggon cucian motor. Usul ngarepe cucian motor genduk. Lapangan, genduk lapangan. Lah aku malah kaya soki lah. Thank you.
masyarakat mriki. Aku nak mundur-mundur gak ketok. Sik. Kowe iki ning kene nyapa? Nek kene. Sik. Tak baleni meneh. Sik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah aku mau muni apa? Kleru toh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur masyarakat mriki, kula atur mriksani ketoprak Pak Mi. Ayo ketoprak Pak Mi. Pak Mi. Pak Mi. Apa? Iki kembang iki. Iki le. Pak Mi. Pak Mi. Iya ketoprak Pak Mi, aku wis lempoh tanganku. Aku tak mlebu wae ya. Thank you.
Balik ning Jenggolo iki ora apane. Eduh, ono iki ne. Loh. Mik iki ta? Ya kowe nang tak aku saiki. Ora. Nang tak kowe. Sut. Sut se wae rasa perang wis tuwa rasa peras. Iya. Kowe tadi sakit gak? Lah bilang saya lo. Sing penting rak yo koordinasi sik. Ya ngono kuwi ya, awake tenan iki kedokrak grobokan purwa dadi bersemi. Kedokrak pami. Ya yo, delok kedokrak bareng-bareng kedokrak pami yo. Ya yo no, ayo ayo bareng. Thank you.
maro ing son tak goyong ana ing kerajaanku tak jak mukti ana ing kerajaanku kono. Kok wani-wani men pengen rebut bojomu sekarang. Lah apa wis dobel nyawamu? Duh. Apa durung krungu kepengmu? Apa ora melek pripatmu? Dan kono ini. Ono iki. Bocari. Nak emang awakmu pengen nguji kesaktianku. Yo coba. Ayo. Es kene bali kene bali. Yeah.
Thank you.
truk. Muka-muka, kau jangan ketemu marang jatuh keramamu. Ya.